blegegegugeg sak dunito mel kadidene kejogrogan wukir sari kelepaning samudra madu dene amung sak sudung kula kok kerawan para priyagung Ndarata Sena minujeng rawuhipun den pangestune kakene Semar slametek aku. Aku ngaturake sembahku katur ya kek. Ampun ngowah-owahi kula niki ming batur, kula niki ming panakawan. Panjenenganipun menika priyagung. Lah kok ngaturaken sembah kelawan ingkang abdi? Kula le nampa kok tida-tida. Arepa kakene Semar ki minangka dadi kawula saumpamane panakawan. Derajate nuwun sewu ming batur. Ning antaraning Antasena karo kakekne Semar kuwi sepuh kakekne Semar. Mula ora ana alane ning ngatasé Taruna ngaturake sembah kelawan sing werda kae. Ah, nggih. Kula tampi dawah sami-sami dipun sekecakaken nggih, Den. Yo, wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula. Yo. Kakang Siwa Semar wis ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha. Ndara Antarja bekti kula. Yo, Wa Semar. Ndak tampa tiba sepadha-padha. Bakti kula Ndara Antasena ya nulo garing tak tampa pangestuku tampan nono ya reng kula pun dinggo jimat taripe dayana ning kasantosan Ndara Gatotkaca bakti kula ya nulo garing tak tampa Ndara Antarja bakti kula ya nulo garing tak tampa bakti kula kunjuk Gus Ndara Antasena pitruk tak tampa pangestuku tampan nono Ndara Gatotkaca bakti kula ya pitruk tak tampa Ndara Antarja bakti kula Den ya pitruk tak tampa Ndara Antasena bakti kula kunjuk Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nuni nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Bekti kula kunjuk Ndara Antarja. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nuni nggih. Dipun sekecangen nganipun sami lenggah. Ngasta napa niki wau? Ora nggawa apa-apa Bagong. Waduh, bosan wis. Paling ora juragan iki ya ngekeki anak buah iki apa ta apa ora ketang gula ya, Tru. Ora ndremis-ndremis banget, Gong. Arepa kanan kaya ngene iki awake dhewe iki sing iso obah. Dadi ora banget-banget le. Ketok le miskin ke banget. Aku ki miskin terus sombong ya? Heeh. Enten apa, Den? Lah kok sumengko tindakipun sajaipun ngemu wigatos. Jumbo kelawan sabdaning dhewe ingkang tak tampa kek. Jawa to bakal matedake kanugrahan. Ya kuwi kang aran Wahyu Katentreman. Mongko nalika semana aku sarembuk karo Kakang Garukaca Kakang Antarja. Niatku ya pancen kepengin gayuh kanugrahane wadine jejering titah mono marang sumendi marang panguwasaning kodrat. Yen to aku pinaringan kanugrahan antaraning siji putra Jodipati iki ngaturake panuwun, ewadine ora ya ora dadi ngopo. Wong nyatane wis dikendikake para sepuh siji pesthi loro judu telu tibaning wahyu papat kodrat kuwi sing asta marang panguwasaning dat kang murweng dat nggih leres lah kok sampeyan nyuwun priksa dhateng ingkang abdipun Semar miturut sabdaning dewa sing tak tampa tembang rawat-rawat beneta mbok bakul sinambi woro kakek Nino Yontoko kuwi dadi lantaran tu medhai kanugrahan mula tumuli aku karo Kakang Garukaca Kakang Antarja jujuk marang Karang Kadempel yen pancen tu medhai kuwi ana papane lan ana arane papane menyang endi sranane apa aku saguh upaya ewadene kakekne Semar ora paring dawuh tegese tak anggap yen kakekne Semar kuwi ora tresna lawan putra-putra Pandhawa sabar Ndara kula pitados panjenengan menika tasih mudha mila menawi gadahi panjongko menika ada saben sok keladuk wani kurang geduga luputing petong anane mengoso niku ada saben wong enom kaya ngoten niku ning kula aturi sabar kula mboten menging sinten kemawon menika badhe gayuh kanugrahan lan napa sing mangandikake menika ugi sampun trep kaliyan menapa sing sampun kula tampi saking dawuhing dewa panjen Semar dadi lantaran tumedhake kanugrahan niku wau yo ning kula ya diparingi sasmita nek wahyu niki ampun nganti tiba enten angganing titah sing pancen ora trep lan ora pantes nampa wahyu katentreman mergo
Wahyu niku nek dawah enten anggane titah, mongko titah niku nuwun sewu ora pantes dadi wadaking Wahyu. Wahyu niku mengke mboten badhe saged damel tentreming jagat, ning malah ngobar jagat saisine. Ning nek Wahyu niku mapane trep, mapane pas teng wadake titah, niku bakal ambabar katentreman. Mula gandheng kula pun disasmitani dening para Jawata, sapa to sing bakal kedulungan Wahyu? Kedulungan Wahyu, Ndara. Sidhem jroning pasewakan Padyagung tanpa sapa. Kaprabang tining sang Nalendra Tama mangu nengi lewu sing duka cetha berbuti mandana raras ing dia tidem madani paduka di karangka dumbel sasamunipun midahan sabdanipun kulara semara bodronoyo datan mubah datan musik satrio ketigo kasaru geger jobo apa itu kan dati darunani datan sana itu jauhnya mung arawokipun pandita yang suka limo semawonor kino mati hario sengguni hingga wantun mingga madani pendamping karangka dumbel galiah miak sangganing poro kaling samyang gantung si pomang roing poro kaling hei konco piak ono piak irawo konco piak ono piak irawo hei beredalah Bang
karo rayongan omah longko. Kumalong rumambat bedian semogang mawar raras kodok blegeku gek sak dulito mel mel nolo garing iki ora paling kaya penemban durna sing rawuh ning karang kadempel kondok iya pak umar kleru tau pak iya kondok beleguduk itu e begawan durno kok muni kondok ngapa aku nek weruh begawan durno iku ya arep ngucap lelageane blegegeku gegugeg ora tau ya iku mah daya ijol-ijolan iki piye ta iki kondok beleguduk selalu gembel semarante hawala hawala iya semar aku yang ngemrapto ning ngarang kadempel ah wilujeng perban selamat selamat tek aku Rekyono Pati wilujeng iya semar selamat tek aku niring sambi kala enten apa perban lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten ngarang kadempel ah iki ngene ya semar sawise satata nggonku ngadhep ning ngarsanmu Semar Badrana ya ning pedukuhan Karang Kadempel kene lan wis tok wenehi Purbawasesa nggonku bakal ngandhake apa ta wigatine dene aku sowan ning Karang Kadempel siji tilik marang karajanmu lan sak anak-anakmu kabeh dene tungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe nanging diutus terus dening anak Prabu Duryudana nanjehake babakan Sasmita yang mesti nopo dening anak Prabu Duryudana babakan ya kuwi wahyu ing bakal temedhak ana ing jagat. Ngendikane anak Prabu Duryudana nopo Sasmita saka dewa yen to wahyu kuwi bakal temedhak ana ing jagat ing aran wahyu katentreman. Mongko Sasmita ning Jawata ingin ditampa dening anak Prabu Duryudana wahyu mau sing dadi lantaran temedhake wahyu mau kowe Semar kowe. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan lawan aku. Supaya sowan ning Karang Kadempel takon marang Semar Badrana ya syarat sranane apa lan bakal tumedhaing wayu mau mapan menyang endi kowe bloko yen kowe gelem bloko aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan upama to blakamu mau dadak anggo pitukon kowe bloko ning dadak anggo pitukon kowe kandha kandha Semar kowe njaluk apa kowe butuh apa tur dasare kowe rasane njaluk kowe aku wis melas karo kowe kowe iki dadi abdi ning pendhawa wis pirang-pirang puluh tahun uripmu ora ana undake babar blas omahmu ya ping kaya ngene iki gawe biyen ora tau owah ora tau tok wak bangun ora tau tok gawe becik uripmu ya sarwa sekeng mlarat mula iki ana dalan supaya kowe dadi wong sugih dadi wong sing kajen keringan wong urip ana alam padhang iki nek ora kedunungan derajat pangkat utawa ora kedunungan bonto donya kuwi nek dipapan mesti disepelekake dening wong mula kowe dadi wong sing kajen keringan saranana kowe bloko menyang di dunung yang wahyu katan terman mau itu medaya menyang di syaratnya apa yang gue gelem bloko oh gue njaluk duit pirang triliun bakal tak wene gue njaluk duit pirang miliar bakal tak wene yang perlu omahmu ini dibongkar terus rasa didandani iya kaya kita janji ini muluk-muluk kok dibongkar orang didandani tegesnya orang usah tidak didandani nganggu ubo rampe omahmu sing wis dibongkar iki ning kabeh diganti sing anyar ngono lho diganti sing anyar ngono kabeh diganti sing pendapamu iki dirubuhke mengko diganti pendapa sing kukir-kiran nek perlu saka gurune kayu jati wutuh 16 perangkul Semar apa sing dikendikake Kakang Durna kuwi pancen kepara nyata aku dadi seksi mula iki ming gampang banget lho iki gampang banget kowe ming cukup waloko wae kowe ming cukup bloko tumedhake wayu kuwi eneng kene syarate iki kuwi engko gampang kowe nyuwun apa wae bakal keturutan apa kowe nyuwun kereta kencana ingkang ditretes inten ditarik kuda wolu cacahe
kowe nang ndi ora usah dadak kangelan nite kereta saben kereta liwat para kawula ndodok nyembah karo kowe apa ora jeneng Kajen Keringan. Lho kowe ngono Semar, kowe bakal diwani kereta kencana. Mengko yen kowe diwani kereta kencana, anakmu telu garek Petro Bako kuwi bakal tak wenehi kereta sing diusung karo wong babat. Lumayan iki entuk angkutan. Angkutan apa to kuwi goblok banget to. Kereta dusung apa papa iki ban desa. Wo, tapok cangkeme. Kosike, kosike. Sabar, sabar. Rasa kesusu, sabar. Ngono? Kowe nyono apa bakal tak wenehi? Wis, ning ngene kowe ora gelem nduduhke sarta ora gelem menehi ngerti menyang endi dumun tumurune Wahyu katon teman lan apa sasranane. Oh, Semar, timbangane aku bali didukane anak Prabu Dratana. Luang aku neng kene, najan dadi ndeking pengamun-amun. Nek perlu aku kudu ngrudo peksa karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe, ora bakal surap karo kowe Semar Batranaya. Sang Semar iki tugasku. Weh, Bagong anggere eneng kaya ngene iki terus ketok asline. Ketok asline Penemban Drona. Lho, iki Bagong. Ah iya. Apa kok ngene iki Petro? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki gareng kae Petro iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Oh, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning ngarep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi nek kowe pamer brono picis karo Semar kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar kuwi ora mempan. Mergo pendak dino aku gareng karo Petro ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip piye mbane kaya wong impi, pati pasti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono. Saiki entuk duit miliaran, triliunan, sesuk-sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok ming-mingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar suwita ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kok njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur batuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen tak omongi. Ning Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Merga Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemeni lek dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik, dadi kawula ya kawula sing becik, dadi duka-duka sing apik, RT-RT sing apik, dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salukane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau ora ana wong mati dirugi dhuwit tau? Hah, kowe wae piye jajal iya sesuk. Penyakit to. Ame bondo donya kok dumuke Semar, mbokke aku. Iye kowe. Nesu ora positif iki piye kowe? Hah? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandha karo Semar. Nek kowe ora gelem nduduke nyang ditumru ning Wahyu, kowe bakal tak rudo paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marai aku muntap. Muntap pingsan. Mana? Ambo. Nesu tenan aku nek kowe arep nutup paripaksa karo Semar. Semari bapakku. Semari tangan tengene sing gawe urip wong tuwa kuwi sesembahane sing nomor loro sawise nyembah karo sing gawe urip. Aku tartok. Rudha paripaksa, ben. Kepamer, keparat, kepamer. Gugu karepe dhewe. Nek kowe arep nutup paripaksa boleh, silakan. Silakan, no comment. Si. Maksudnya piye maksudnya? Ora masalah lho, no problem, kok no comment. No problem. Ada kowe. Ora masalah. Problem apa problem? Padha wae.
problem ya kena problem ya no problem apa anggere wis ngrangkai ku andane Bagong Boyongan Semar peksanan Semar ning kosok baline nek kowe arep jajal karo kekuatane Bagong ning kene iki ana piyai piyai tak gawe wirantren no metu coba aisa wis kulino aku nek tak kenjo metu coba ya metu coba dipate kula diketam yo bener kowe ngewangi bapakmu. Nek wis dadi kaya ngene iki, iki jenenge tembung kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan mergo saka lambemu. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Sing arep nandingi Kurawa sapa? Aku ora ngerti. Agung. Sak omong bapak senengan. Bapak iki lagiane ngono kuwi. Bapak iki nek nesu kuwi lagiane sing ngono kuwi. Bocah kandhane ngeyel ngono kuwi. Aku ditirake. Aku ki mengkap-mengkap dadaku. Nek weruh trekahmu, Pak. Aku sebagai anak, Pak. Anak iku desa mikul dhuwur mendhun jero karo bapak. Ya. Mikul dhuwur kuwi tegese kudu iso njunjung karo kabeciane bapak. Mendhun jero kudu iso merahasiakan kejelekan bapak. Terus aku njaluk pangestu, Pak. Kurawa tak tandingi dhewe. Lho. Kurawa satus-satae. Aku loro 50, Pak. Panjangnya ya tenang bujah ki. Satu cacahe ora kok regane. Kurawa ki cacahe satu sono dursa sono durma gati. Ora wedi. Aku ora wedi, Pak. Bapak ora ngerti historiku. Waduh. Histori apa? Ngeri. Ngeri dengkulmu mlacak. Histori ki sejarah. Ha, bapak ora ngerti sejarahku. Bapak ora ngerti kabarku to. Aku mulino digebuki nang pasar, Pak. Aja ngomong 100 wong 200 gebuki aku nyatane aku isih urip. Aku kulino nyolong mas-masan konangan, Pak. Aku ya diajar wong nyatane ora apa-apa. Wes, iki aku mbelani karo bapak. Mati yo mesti aku mlebu swarga mergo matiku mbelani karo bapak. Hak tandangane. Neng ngono aku melu le, neng ngono aku melu. Rasa. Rasa do melu. Kowe anak sing ditresnani karo bapak, Petro ya anak sing digolok-golok karo bapak. Nek kowe mati bapak mesti sedih. Nek kowe mati, Pak. Nek aku ya anak sing paling disengiti. Ora, Bagong. Kowe iki ya katresnani. Ayah. Pajake wingi dotok kae idet aku ora dhewe ana. Ngerti aku dikandani tanggaku sing Poniman. Wah. Poniman barang kok melu gitu. Dalo, Gong. Bapakmu dong-dong duit kowe ora kae dhewe. Aku ora apa-apa, Pak. Aku ora apa-apa, neng lihatlah. Anak sing tok tresnani karo anak sing tok sengiti iki luweh ngabekti anak sing tok sengiti, Mir. Arti pancen kowe wani tandang ana. Nah, ketok le mu tega karo aku. Bisa to cah iki? Aku kok tau nandangi Kurawa ki aku men mati, ha. Men mati, terus anakmu sing do teng pendono matane kuwi jeng apa aku? Dorang ngerti belani karo bapak wae. Iki piye nola gareng. Wis yo, tak ewangi yo. Tak ewangi. Dhe pamrih kowe. Dhe pamrih kowe wangi aku. Main ketok ning ngarepe bapak. Ya ngono apa piye? Aduh, aku ki wangi lahir batin yo, Gong. Aku ki wangi lahir batin yo, Nyuk. Ora dhe pamrih apa-apa. Nen, tenan. Ning ki aku sing maju nomor siji aku lho. Iya maju nomor siji nomor 4 nomor 5 sakaremu. Petro ngewangi ra? Ngewangi. Aku kuwi adikku sing tak tresnani. Ah betut. Aku wis paham nek kuwi sing ndo sengit karo aku nengi. Iki tak ketoke nggo kulambu karo bapak. Aku liwat buri omah.
Kae dong goleki aku udah dingak-dinguk. Ben sing dipateni men gareng sik. Petruk pateni Semar mati, aku dadi Semar. Blegeduk. Men dong goleki aku udah bingung nek kubur kurang ora dong bingung. Kebapak bawat nyobentar kebapak nyomong gue ngaloko oh molo garing wilah duwer mau nanti ya kita ini mangkat nomor siji lagi ya aku sih kepeduk rosa tambah mau diar aku wah ciloko ketenan ini. Loh, kok kau buri kang? Aku lihat buri omah. Tapusi wes tandangi penake. Tandangi penake jenggol melacat. Aku mengewangi kok. Kowe mangsamu aku ki mengewangi. Kowe mau saka ngendi? Gerong e. Loh. Nek wis asem ki rasa digerongi. Nek rasa Pancasila. Ape nane nata wayang dandasku mumet. Kirong langsung ngerasa muni ora apa-apa, goblok. Salah meneh. Aku sono dikon ra menyang kok nek carane ngene iki. Wis adoh dhewe kesia-sia. Lah iya. Awing kowe iki cukup nata wayang, ta? Ngempake ndak aku bingung. Aja nganti kalah karo jelali. Putra-putri Indonesia kang sejati jualololololo wing wirasa nganggowe ora apa-apa wong jenenge Climen kok mundur satama Bagong Bapak mundi nang kono kondene ora gelem lak rudo paribekso ngelangkai kuandaku pecah siramu pecah diadamu lho antem mencelat meripatmu di atas merotoli untung wilaidan tebak dadamu jemblong tak uncali sikil janggutmu nyepleng utekmu waduh kuwi tenenan para ameng saya serem menan kono ya serem aku ya serem ih mergane batu tanggal saya nih Thank you.
Kumangsane wong mabak bagonge wong loro saudan telu saurupan. Kurawa ora bubar ayo. Nata manjro Prabu Baladewa mati tenan. Iki Bagong, us, aja ngawu gawar ngawur. Lah nomer panmu gaten kok apa mung jungun sam. Nata Mandra Prabu Baladewa pitu wasi jatra nata rasa napa ni manja wadi manja wadi Darsana lan sapi turu. Eh. Mung se wong edan ki cilaka aku. Wong edan piye? Piye? Nyawang aku ora. Nyawang aku ora. Nata Mandra Prabu Baladewa. Dewane pitu wasi jatra ya nampa rasa Darsana dipuji manja lan sapi turu. Cilaka iki. Bagong wis nesu tenang. Nesu tenang. Wis kudune pikirane seneng malah bunek. Pusing rasane. Iki aku ndapuk Baladewa iki mung kanggo guyon, aja dicupukke Baladewa tenan. Melu mayang sebrono sore blas ora gatake cinceki mocet. Ya kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ta ya. Kaya gilaku kepati-pati. Le bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ayo ya. Udus. Kakang Dono, pripun Dik Pati? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan Kakang Merman. Wow, mamiyen. Bagong kuat nadai Kyai Cundho maneh aku meguru karo kowe. Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cundho maneh apa to anggem aku wedi mati ha. Bagong wis sumpah mbane urip kanan kaya ngene mung ketula-tula ketoyong-toyong. Arep mangan dadak ngedol pitik. Arep pasok listrik dadak nyilih tanggane. Arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana. Mergo ora iso nyambut gawe luwung tenganing pati tak wujud ayo kowe apa aku sing tenganing pati ngapa we lulu sik tak totok gundulmu modar we weh sengguni lagi sengguni sop sik waduh kocok mata ku ta deran ta sena nganten apa nek kowe maju mati. Mati kajenge. Wong kula tekate mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Kula apa-apa kangen. Mayang yo meneng kene. Ayo pindah-pindah. Sabar. Sabar ana wates e agi kulon pragawe duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani harus sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padhang iki kejaba duwe sabar kudu duwe itu ikhlas. No. Kanthi sabar lan ikhlas kuwi bakal wong dadi wong sing ketimpel. Ketrima. Ya.
ora ketimpal. Ora tak timpal barang. Edan. Kae pusaka jenenge Kiai apa? Kiai Cundo. Cundo maneh, maneh. Kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan, kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segoro umep asat ya kena umep ya kena padha-padha ampuh Neming kowe dus sono terus ma manjur mati mati mula aku ngiman karo kowe mbangane kowe mati kowe tak slametke lemra ora mati dislameti wis iki to tak slametke tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning sarate ana. Sarate apa? Kowe aku tak manji ning awakmu. Men kowe nek ditamani Cundo manik kowe ora apa-apa. Nane? Iya. Ayo gawe diwandi. Wis to, aku wis sapa to? Ndara Antasena. Ora basa. Oh iya. Love you. Lupa kok love you. Pon gak manjing liwat pundi? Liwat Cara Sukma. Mbah. Tegese yo manjing ning ora ketara. Angslup ngono wae. Wah yo ketara sithik-sithik ah. Masa manjing ora ketara? Iya ning ora ketara slep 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 ngono. Oh iya. Slep-slep ngene ya? Iya. Ngampet-ambegan. Aku lan ora ngampet-ambegan ora masalah kok. Iki kudu ngampet-ambegan tak totok modar kowe. Wah, moro tangan iki. Pun ya pun. Lho. Kok malah guyu? Ana nang ajeng dileboni sok guyu kowe. Totok mutar. Wes, pon. Wes. Kuwi lah kok ora berdel. Ora. Edan ana. Padahal bentuke beda lho, kudune nek mlemplung-plung nang awakku. Awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso ampun tenan Ndara Antasena. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh rong minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho dasmu. Begawan Donayo, aku tandingmu sekarang. Lah, kendel tenan kowe kendel wae liwat petengan ijone ora wedi. Apa wae enggak apa wae, kok enggak dreyar bengkel ya. Hus. Drei-drei dengkulmu mlacak ora. Iki pusaka kadewatan Kyai Cundo Manik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampo, ampo ora tumrap kowe. Hah? Nenek Gusti kuwi paring pangandikan mergo kowe nggunakake pusaka sak penakmu Cundo Manik kowe ora ampo. Iki mung dadi wesi rongsokan. Ampo karo ae gumantung sing gawe urip. Menungsa ya ngono, ampo karo ae gumantung sing gawe urip. Ora sok pamer ampo. Hah? Ampo kaya ngapa kowe men kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampo. Kuwi ampo banget kuwi. Oh, wis sembrono aku. Cocok mati wae, tibano mati dereng aku. Banget kowe. Cah kondangane. Ayo iki jeneng wong pilih tanding boboting kentrang. Wis saiki saya suwe omonganmu saya ngawur. Saplake lockdown 6 sasi yo. Pilih tanding boboting itu boboting kentang. Kentangmu bobote pira?
nyok abot ya tangguh melaku nyok turuk-turuk ngono. Ono ketoprak pentas kok ya aku. Anggere tak golek iki suarane ngendi iki kok turuk. Wah, ono toprak pentas. Tak goleki mlayu iki malah kentongane saya cepet turuk. Waduh wis perang kae aku ya. Kok kowe iso ampuh? Lho. Aja kok meng cundho maneh. Ces Trisula. Usakane Bathara Guru kon namake. Wetengku nek nganti iso bolong. Ayo, aretmu. Ana golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba? Wani. Ayo. Kok malah raup. Aduh. Mecir aku tenan. Nek nganti ora nyata. Awas kowe tenan. Asli aku nek. Ora dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Ha cundho maneh wae mental apa meneh ning apa iki? Kris, lok pirawe. Oh, anya, miliyane. Engko nek bare tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara dicoba sik alon sik. Kok alon to? Langsung bles kono ora masalah. Engko nek aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan ora dihukum. Iki mergo meng tes debus. Waduh. Debus. Ngo. Tumung kula bapa ngakoso ibumu Perprastiwi. Hah? Ibu Pertiwi. Kok tumung kok nak ibune Prastiwi? Ah Prastiwi iki cendhik kok kon temungkul. Tenan cendhik banyak. Ya. Alon sik ya. Ya alon sik ana bre. Hei. Kok metu dia ya, Reng? Kene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes, Reng. Kebler. Wih, oh, kene tatu kok ya. Wah, iki kok si antasane kok ora mandi iki. Ciloka iki tatu e. Cek, derek, tak golek anu. Wooo, wes metu ya. Wes. Aku ramang. Asalnya kowe sombong. Wes kere sombong. Karena watakku ya. Tiwas tak kon nyoba, ki bener ki. Nih, jadi teh. Lu. Lu ngomong. Tukut ten saplus. Apa? Ten saplus. Tenso Plus. Gom iki ndak nganu iki apa jenenge iki? Areksi, infeksi. Infeksi. Sonen ora iso omong cara modern, ora iso omong. Kuwi lho luka basa kuwi infeksi. Infeksi. Oh, kok areksi ora. Cai edian. Ya maaf Pak Bagong iki kan tok trondal-tronjo ya di sepura ya. Sepura-sepura ora. Den. Engkang rokok kekalih teng pundi Ndara? Thank you.
semuriris semuriris eko balik titioni kondoyoni bongong trisunya purnomo sasi oh sampean mingdereng mawon kulo belakani to den. Nek sejatine syarat srana sing kudu lenggah teng karang kadempel niku napa sing kula kandhake wau siji senjata cakra loro pustaka James Limasada telu Kiai Alugoro. Lah niki kula nggih bingung le ajeng rawuhke pusaka niku pripun. Engko nek ora ndang rawuh teng karang kadempel saya akeh Satrio, Nalindro, sing watak yang koro, sing kepingin gayo wayu, kasan karang kadempel mboten tentrem. Ngene wae. Nek pancen kuwi syarate kek, aku nyorohake awakku mbelani Kakang Semar. Aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak nyuwun pustaka James Limasada. Yen pancen ngono aku tak sowan ing Dorowati nyuwun senjata cakra. Yen pancen ngono aku tak sowan marang negara Mandura kak nyuwun Alugoro. Niki guyon apa tenanan? Tenanan. Aku ora tau matur kulo karo sapa wae kek. Semare koten prayitna. Semure reseko pale. Oh, lah nek ngono kulo manut. Kulo enteni teng karang kadempel. Ning aku njaluk Bagong tak jahe. Monggo mawon. Petro tak kandine. Monggo mawon. Garing tak jahe. Nggo kanca. Waduh. Entuk Ndara Antarja iku nek dhewe liwat bumi. Aku liwat ngendi? Aku ya padha iki. Kocrok iki, kocrok dasmu iki. Keseron kowe iki, keseron. Krungu wonge. Hai. Nek liwat bumi do mangkatane aja lali mampir ngororombo patuk nggih do goro-goro sik nggih Pak ngestaken dawuh nyuwun pamit njaluk pamit joget nyuwun pamit sami-sami. Doro iki kaya anak lanang Antasena ingkang sowan. Antasena sowan kagih timbal ana wigatine apa? Antasena sawise satata nggonmu ngadhep mara diake matur ngger ana wigati apa? Matur sembah nuwun Pakde. Sepisan ngaturake bekti angka loro sowanku ora saka karepku dhewe. Dadi seksine ya kuwi Bagong. Dene sowan ngusane Pak Dipuntadewa diutus dening kakekne Semar. Gandeng kakekne Semar dina samengko dadi lantaran tumedhake kanugrahan. Mongko kanugrahan mau ora bakal bisa tumedhak yen to syarat sranane ora iso diaturake. Syarat sranane opo nggir? Mula sing gedhe pangapurane Pak Dipuntadewa yen to aturku iki mengko gawe kogel kagelan penggaling Pak Dipunta. Ning gandeng aku wis aguh. Dadi utusan ing Kakang Semar supaya bisa mujudake syarat srana ana ing Karang Kadempel paribakso tak wanek-wanekke matur kersane Pak Dipunta. Nggir, aku iki wong tuamu dhewe, mara gage matura. Sira kula Pontosena darbe panyuwun apa? Jumbuh lawan ngendikaning Kiai Semar Badranaya. Aku sowan kersane Pak Darma Kusuma nyuwun ngambil pustaka James Miyang Jimat Limasada. Ora kita ngomong tuh lagi kedeping paningal kudu lenggah ana ing Karang Kadempel dadi syarat srana tumedhaing wahyu katentreman Pak Dipunta. Gunggang ganjeng langit kelap-lapaton lurkin sanging risang mawe gandrung
Amin. Coba Bung Honto Sino, Bapak Jodi Mati eneng dawuh mopo? Mula saiki kagih petungan nganggo Nararsing ganep. Pustaka Jamus kuwi masada kuwi dudu pusaka bain-bain. Nanging kuwi panguripaning para Pandhawa. Nanging sabab apa Semar butuhake pusaka ora sowan dhewe utusan karo kowe. Yen Semar sowan dhewe mesti ana petungan-petungan saka para Pandhawa. Nanging gandeng sowaning Semar iki ora sowan dhewe nanging lumantar Antasena. Kowe ngerti watake bapakmu. Aja kok mung anak dhewe najan kuwi bojoku dhewe yen pancen sajae nyubriyani mesti bakal tak cubriyani. Mbok kuwi pancen panjalmane mungsuh apa dudu. Mula kangsaku yen kowe bakal nyuwun pustaka Jamus Klimasada kudu dibuktekake dhisik kaya Antasena tenan apa ora. Welah dalah. Pratmara Sang Arjuna Smunya Smunya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsa Arjuna wonten paring adaw kadang unjuk dipati ingkang gerusah-gerusuh nggone paring wangsulan kelana atma janiki mengkojo nganti gawe daredak ana ing negara Ngamarta saru dirune ngatasi wong tuwa lah kok dadi padha panca bakah kelana atma jane dhewe yai tak kandheni pustaka Jamus Klimasada wenehna kelawan putra musi Antasena babar pisan si adi tak kanthi budal marang karang kadempel ya. Ten bapak nek cubriya karo aku. Monggo aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi. Aturku marang sanding Pakdhe Puntadewa. Wah, Bagong ora iso dadi seksi. Bisa uga karo Bagong wis pitak jempol nebu sauyun kethek seranggon. Wah, lha wis pancen. Curiga karo aku. Wah, curiga apa? Cubriya karo aku tok anggap aku mungsu. Eh rasa melu-melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku, arep dikapake aku manut. Wah, aku ngaku ya Antasena. Yen kowe kuat nadai sikilku, kakang Mas Wur. Antasena piye wak lek? Dawuh ngendikaning Kanjeng Bapa Prabu. Pusaka diparingake marang sira lan baliya marang karang kadempel. Wah, jamplung menika sampun dados pangandikanipun Kakang Prabu Puntadewa. Menawi Kakang Mas mboten narimaken kula aturi mundhut prisa kaliyan Kakang Prabu Puntadewa. Matur nuwun aku nyuwun pamit ya, Lik. Yang katut kocok tinon mapak
tinon mapakarko suto teka piro kresno Gatot Kaca nih kasinggihan bu iki Petro nge ana wigati apa Petro neo ngaten udu kowe wis Gatot Kaca napa dipunutus dening Kiai Semar Badranaya bila Kiai Semar Badi tatus lantaran itu medaing kanugrahan nanging syarat seranganipun karangka dembel kedah linenggan pusaka Ndorowati lho pusaka Ndorowati asikian pusaka Ndorowati apa inggih menika senjata cakra Kanjeng Prabu Oh Kresna Tantulsa hanya kroring mering sang resi Jahnawi Soto jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngoro aku dadi mengtu muruning kanugrahan bae dadak nganggo syarat pusaka senjata cakra kosek to dawuh Kakang Semar piye tiga pusaka ing dalenggah wonten ing Karang Kadempel lho telu pusaka apa wae senjata cakra pustaka Jamesli basa dolan Kyai Alugoro ingkang sowan marang negara Ngamarta Dimas Antasena ingkang sowan marang Mandura Kakang Mas Antarja Gatot Kaca wonten timbalan aku persoal marang Kakang Semar mara senjata cakra tampan ana nanging aku tak nututi lakuning si Antarja merga kowe ngerti wataing Kakang Prabu Mandura matur sembah pun Kanjeng Prabu Dewa Narpati Tuwinares Tuwinares wa Kresna langkung tresnanira iladan Antarja inggih kula kasinggihan wa ale om wale-wale menapa suwan ngersa paduka Kanjeng Prabu Mandura dipunutus dening Siwa Semar Badranaya lho diutus dening Kakang Semar wigatine bilih samangke Siwa Semar Badranaya dados lantaran tu medhaing kanugrahan nang sedaya menika mboten saged kelampan menawi mboten saking pambiyantu paduka Kanjeng Prabu ing Mandura. Pambiyantuku kudu piye aku? Kedah maringaken ngampil pusaka negari Mandura inggih menika Kyai Alugoro, Wah Prabu. Wah, jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngoro, weh lah dal. Antarja wonten timbalan mesine kok weruh Kyai Logoro kuwi ora sak bae ning pusaka kuwi pusaka kadewatan dewa sing paring kawan awakku ing Mandura lha kok dadi Kakang Semar mbotake Kyai Logoro kuwi wigatine mung kinari srana temedhai kanugrahan apa ora matur marang Kakang Semar yen pancen mbotake Kyai Logoro kon tekan ngene dhewe aku tak weruh tembunge Semar kaya apa ora rasa utusan karo kowe oh kowe ingin dipun pitados menaik ngantos kulo mboten boyong pusaka Kyai Alugoro kulo badhe dipun dukani dening Kyai Semar Badranaya kosek Semar nyeng dukani karo kowe tak dukani kowe kowe wedi karo ndi kulo ajrih kalian Kyai Semar Badranaya iblis lanet karepe iki wah menungso ra tatanan saya iki binatang wah iya karo para dewa kase kepani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe karo wong tuamu dhewe. Padha karo kowe bobote abot Semar Kyai Baladewa. Antarja, kowe ora minggat karo Mandura, kene margane patimu, Kaka Prabu, Kaka Prabu. Kula rupa saking kutha Sang Kurukula. Ya namo tasa Sang Sri Kresna inggih apa
Ora santen tau pambengi kampurkanipun, Kakang. Hmm? Bocah mulang sarak kaya ontor jeku ora diajar. Tuman bae. Apa ngegonggonge dimana anake Werkudara? Kira-kira Baladewa ning ngajar karo ontor jeru apa piye? Mangkir miyen, mangkir miyen. Sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten. Sapa iki muring-muring iki? Berbagi wong ler-leran. Nyaket. Cobi. Remeh to ming diwani niru gareng lho. Gareng niku nek wis wis mantuk niku harus sapa-sapa ora wedi. Setan las melirik matane. Mboten melirik panci kira ora, Bu. Yo yo. Lah terus kula ugi ngaten. Ing dipun betaken Kyai Semar mboten namung Kyai Luguro. Lah terus nanging senjata cakra ya tok paringke inggih kula. Parengken dateng pun Gatotkaca. Lah kok iya lho. Senjata cakra kuwi dudu saka bae-bae. Kuwi pamunane satru sekti. Cakra kuwi ngedap-edapi kekuatane kok men dibayang karo Gatotkaca iki. Mangkir miyen to. Sawenika ngateni mawon. Pusaka Palugara diparingaken ngono mboten. Ya tak paringke. Kanggo Prabu tegesipun ngemuti labanipun Kyai Semar. Yen ora tawanyake. Yen aku nesu. Apa sing isa suki ming Ratu Mandura apa piye? Sing isa suki ming Ratu Mandura. Mulai ngaten panjenengan mboten ngemuti labanipun Kakang Semar Badranaya. Ming disuwuni ngampil pusaka kok ora entuk iki panjenengan niku ngelingi ora. Nek kok dimomong dening Kakang Semar. Hmm? Iki iso sameneng ora iki? Ganggu wong ler-leran ora? Sampluk iki. Kula mawon wedi karo garing. Nomaris panjenengan. Nek pun ngonten niku wis ora wedi karo sapa-sapa. Monggo. Usaha kula suwun. Dikone ndi? Teng Karang Kadempel. Lah lha pusaka wis karo pun Kakang. Panjenengan kok dherekaken sowan dateng Karang Kadempel. Oh lho, iya. Yo, yo. Dan layang diusaha sik. Bareng karo apa? Ajang teng riku niku. Malah pusing. Sabar lho Pak nek wonge mutung. Iki kurang pustaka jamus jimat kelima soto. Pustaka jamus jimat kelima sodo. Pustaka jamus jimat kelima sodo. Pustaka jamus jimat kelima sodo. Lah iki. Lah iki.
Wah, Gusti Paringono sabar. Paringono kiat, Paringono no sabar. Kakang Semar sak banjure piye? Ah, nggih mengkari ngenteni itu medhak ing wayu katentreman. Ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wajib nampi. Pun dikundurke ya Kakang Semar ngaturake panuwun nggih. Pusaka tak suwun bali nggih. Ngaturke panuwun Kakang nggih. Petro iki ngono. Iya. No. Gonaku padake ora. Aduh. Salah yang kancing gelungki bolongannya cilik kok teng susu-susu. Mugi-mugi Pandhawa tetepo dados satrio pinilin porogu Jawata utusaning adil ngang badi ambabar katon termandoro. Dilakukan dilaksanakan pergelaran wayang kulit. Kami persilahkan kepada kru dari warga Laras Irali tiap malam padahal nonton. Monggo sampak rangu-rangu ngiringi penyerahan wayang kulit. Karang Taruna Depok Jaya. Bapak Cahyo akan diserahkan pada Bapak Romo Haruno, kemudian Bapak Wakil Wali Kota didampingi Ketua FKPM, kemudian akan diserahkan Pak Cahyo sebagai Romo Haruno dulu, Romo Haruno serahkan Bapak Wakil Wali Kota, siapa tahu 2-3 bulan ke depan nanggap Kiseno di Wali Kota. Amin. Yeah. Hadirin yang kami muliakan, malam hari ini akan mengambil lakon atau cerita Semar Bangun Kayangan. Untuk itu kepada Ki Dalang beserta warga Laras, para seniwati, untuk para undangan VIP kan silakan untuk berfoto dokumentasi Bapak, Pak Joko, Pak Lurah. Gusti terima kasih Pak Wakil Wali Kota, Bapak-bapak yang terhormat, pada Ki Dalang Seno Nugroho dari Bantul, Yogyakarta. Kami persilakan untuk memulai pergelaran wayang kulit semalam suntuk
mudah-mudahan kita selamat sampai tancap gayon. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
niring ngulon kapur barisang merbengrat. Sahanan ingkang ringkanan sing tasih ing Pastu silat meriwang jagat karo mung silan tondo kawisisaning bisana sono sinawung lamlo besta masetan tu lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulat melap dimbaladyo winarsita upama prameskara karo nujum ing jaman purwa binar ditamel laruta mangket kapasan ing gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung panggunggung sang murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa purwakaning kondhane narik runtuting basa dongeng kuna ngemus rasa yen narasaya karos mulat sarira hang rasa wani ruhing diri rasa rumangsa rumangsani nirjalma ngilokaca jarwe wis renakut caing carita lho beje wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksaning pagdaran linggit purwa Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana pura tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tengkar temangkar kaya serambun kaya jawapating grembya dadya padhanging kutu-kutu walang atoga bulan wana miyang brantaya dadya branaan tanpa wicalan padhang trawang senare sanggiwang rawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat petang duk mungup-mungup mungguing hanggrane wukir abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumenu sanggiwang arko katon semeblak kanan kiring abang esmu jenar kaper bawan nari sanggiwang basonto tanam tu katon ijo oroyo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo bujuing gunung-gunung melan gendanu kasir yang prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selain kawula dasih dene rasa ngupaya buga garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samarwangi Sang Ibarko saya dangu saya inggil katon senare jagat wis katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon senare jagat kang samrubut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandri datan ana ing madani kekuwunging praja ing amarta ya ing indra prasta ya ing batana kawarsa ya ing cintaka pura Parma ngupaya garis satus tenan tu kali jawutan jangkep ketiga krana
Diponegoro ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran Singasapan Toyo Benawi tinampiyung mbak samudra birang langut kang tanpa pagut pegading paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik sawene kineping jurang corong kinepung guha serung kinaryo susu ing peksilawet yang sarang burung wonten ing pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning klopo pratandha bimbi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung rumpanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampahing tuyung ngemujel saking sendang-sendang mening tirtane iline pinara para playune tinampi waduk binendung-bendung kinarya hangleni sawah miang pategelaning nara kismo wekel pangulaing petanen bebas santan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang merakapi tanjo badari sagelaring pasabinan yayak rukmi sari kang pinanggo pertiwi pategane nenggo prawijo ngarembuyung gegodongani hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi dukulan kang maweh kasarasaning diri ingon ing raja kaya pitih wen sangsang rembaka lamun jangak glare mangonan lamun manci serap surya samya mulih marang gandangi dewi-dewi dhateng ana carane kandhang nganggo kranjing palang labet tepi saking tindak Durdana Tuti samya sayek saka kabjaga karo luhuring nusa bangsa tuwi negari ngamarta wana gumimbang ing gunung hanggung rineksa mreh lestari run tumurun trah tumrah sadaya dadur greganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jamur-jamur sambet ing sesanggeman saben saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujud mapan jatining jejiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging berasa kene kari ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman rencana panjang punjung pasir pawuki roh jinawi gemah ripah karta tata turaharjo dasar negara kedhebore padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ngasta wisaraning adil praja ngamarta menangi rencana dosa namaning sang nata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Dharma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira ya Sang Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwijakangka nalika pepakuning bumi ingkang hanggung jejegaken kautaman arisa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara yaya Sang Hyang Bathara Dharma angin jawantah binayang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan hing jaya pak ander kang samya sumewa poro nayoko poro kawula mbekhambir mlabar yayah samudro datan po tepi miwat datan kantun sangganing poro kadang ingin sampun kemar ngagelah bergagah yayah prayit nengkewo merikoto warnane kadang noto satru yang jodi pati yang nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Brata Sena ya Wijaya Sena ya Bima Sena ya Sang Kusuma Yudha ya Sang Kusuma Dilaga ya Sang Gandha Astratmaja satru sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utung bila dataramu kalamun dados Senopati gegeduk tetanggulan ing kiwuh praja ing Amarta. Jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengahing Pandhawa satring Madukara kekasih Raden Arjuna. Ya Raden Janaka, ya Kunti Dewi Batsuh, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Dudakesa, ya Bambang Margana, ya Sang Suparto. Ya kumbang ali-ali satria bagus tanpa cacat gua ya tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencana sinangling turto kundang dadi sutaning lelananging jagat
lan curing bawono wimbo kasek dan linanggung bebasan pilih tanding boboting yudo milo tatalamu kalam sang arjuna tan sajina kedining sang biminoto yang amarto prabu dharma kusumo miwadadan kantun ragiling pandowo satru yang sawo jajar tuin bumi rotawu raden akulo sadewo jiraden binten tangsen satrio kembar kemanian, kembar busono, kembar wicoro receh pangan dikani angu danasi pengawak menjangan ketawang hanggung mastuti dateng sabdaning sanoto prabu dharma kusumo milotan sacina kedening lenggaing sang sri noro noto hingga wiander melabar sangganing yang samyo gandung sibo jejel riel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poslo labet kada moro sibo ingalun alun hamdudak gendiro rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayak imun ding mong selabu baik megar milo jamur barat ding mong serendeng tumbak ingarangap weho jati ngarangi mong seketigo parandiring mangi katingal tidem permanem tanono banek iwalang alisik nadan gegodongan tanah ngobah samirono datan mampah kabar somong suaraning pradonga munyang rengin iwah pangli ing waranggono abdi dalam negari ngamarto akaryo asri seneng madaling pasiwakan negari ngamarto pangandiri mangki sanoto dereng keparang yus utawi dereng keparang amedar pangandikan dadak sakeling mangki kawisting arawi pun noto agung ing Dorowati miwa noto agung ing Manduro riwisnya minggah madaning datulolnya sigro lenggah jajar kelawan sang bumi noto dadosakan gurawalan inggali sang Prabu Punto Dewa mulat rawi pun ingin ngerokok kekali sigar song rumeng doyo medar pangantikan noto ing amarto Prabu Dharma Kusumo dadiku mangulu jiling pangantiku sanoto ing amarto Prabu Punto Dewa ingin dering kababaring lisan Yeah.
maruto mando ong ong saparan mangambar kongas ong Nyuwun agung muga ngayomana marang projeng amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati rayi para ing amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat mangistungkara wayah Bathara jagat nun inggih yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing raka ing Durawati dupi kula tampi timbalanipun paduka yayi kadang kula ing Amarta asung pasganipun yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manah mboten rangkung keparenga kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadang kula Yai Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nun ninggih Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngraka ing Ndarawati dinten sak mangke menika. Yai Prabu ing Amarta. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan tedhak wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura jagat wasisaning ubotor wayah Bathara jagat Patik Indra Jala Dewaku Yayi tansah pinanganing kawi dadan niring sambi kula sowanipun ing raka ing Mandura tebi saking rubeda durga mendhak kala sirna namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raga kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma Koko Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja ing Amarta Koko Prabu Mandura kawula nun sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang raga ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Praja ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuro. Kresna kakangku. Werkudara iki. Yo. Aku ngaturake sembahku katuro. Dimas kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Kresna kakangku iki. Yen peranganing para raja, para nerpati ingin padha rawuh titik lenggan sak mangke mudune para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Dharma Kusuma ngaturake sembah kalawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawane ati nanging to Dimas Werkudara ingkang ngaturake sembah kalawan pun kakang nuwun sewu Yayi paripaksa sembahing siadi ora ndak tampa aja lara atimu lan aja gelo rasamu sebab apa yen pancen aku darbi keluputan keluputanku apa yen pancen arep ku darbi salah, salahku apa? Paringa dawuh. Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni kanthi lega-legawane ati. Ning tuduhno salahku nggon apa? Luputku nggon ngendi? Werkudara. Nggih. Aja kaduk ati kajron menampa. Yektine sira Dimas ora luput tumrapun Kakang. Nanging ngerti ya. Wong sak jagat iki padha pirsa yen siadiku ora nate nyembah marang sapa wae, siadi ora nate basa lawan sapa wae. Malah jagat iku wis dadi paseksen
ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara, ya Sang Ruci Dewa. Yen nganti siadi dina iki ngaturake sembah kalawan pun Kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing siadi ana bab ingkang ora prayoga ing tumanduk marang pun Kakang. Mula tinimbanganipun Kakang nampa sembahmu mengko gek ana apa-apa sing tak sandang, paripaksa pun Kakang ora nampa sembahing siadi. Nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna, pangestuning pun Kakang wae tanpa nono. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Sing jeneng wong tuwa ora nampa sembahi taruna. Wong tuwa ora nampa sembahi anak utawa sing luwih enom. Mengestu nono karo bocah enom ora bakal ndayani. Mula yen to kowe ora nampa sembahi Werkudara, kowe ora usah mengestoni karo Werkudara. Oh ngono ya, pancen adile kudu ngono. Ya to, yen pancen kaya mengono, ora ketang sesak rasaku lan tido-tido. Ngene pun Kakang bakal nampa sembahing siadi. Sembahmu tak tampa, nadan ora kanthi lega-legawane ati. Pangestuku tampa nono Werkudara. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kusi kok. Pangestu kok kapan-kapan dijupuk iki piye? Ora bosok ora bakal mambu. Mula perkara tak jupuk ya apik ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Iki mung yen dilengke wae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Mesthi lho dadak mbok percika. Werkudara ngaturake sembakane lahir batin mesti dadak mbok ubeng-ubengke kandhirem kanggo rembugmu. Mula tampanen ora sandadak.